Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang kula hormati sedaya alim ulama, para sesepuh ini sepuh, kaya asatidz ustadzat takmir Masjid Al-Hidayah ingkang kula hormati lan sedaya jamaah pengaosan rutin Selasa malam Rebo Pahing ingkang kula hormati. Alhamdulillah menika pikantuk kesehatan nggih kanthi iman Islam ihsan saged ngrawuhi pengaosan rutin. Mugi-mugi kempal kita sedaya pikantuk ridho, hidayah, ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kita tetep aturaken dumateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita binjing saged didaku kelawan Kanjeng Nabi Muhammad dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun tenggene dinten kiamat. Amin Allahumma. Para bapak, para ibu yang kami hormati, tasih betah, tasih luar kesel loh ya. Jajane didaharno, nanti digomulih barang pipi, kan didahar. Kado surat untuk mulet-mulet. Pun monggo didahar, saestu. Kali santai mawon nggih mboten usah gagal. Kula sakjane rumiyin ate mriki nek jenengan kemutan mungkin 3 atau 4 tahun yang lalu zaman corona nggih. Ate mriki napa prangno masalah kurban napa zakat ngoten. Rumiyin ate mriki silaturahim mriki. Diajak kali Pak Kanto Bayin niku nggih rumiyin. Nah sakniki rada angling pun nami alhamdulillah jadi anyar. Ngenten napa iki wis payone alhamdulillah. Iki jamaahe langkung kathah tambah istiqomah. Amin Allahumma. Wau pikantuk kabar biyen pengawasan iki pun melampah sekitar kali tahunan. Langkung napa? Iya alhamdulillah istiqomah iki sing rawuh dikata. Kula iki tuh gilesi akeh terus biasa ten masjid lho. Lah kok ono kursi-kursi barang. Wis alhamdulillah berarti tambah kathah. Para bapak para ibu ingkang kula hormati, jenengan pun istiqomah ngene ngaos ngeten iki untuk disyukuri alhamdulillah. Derek kegiatan-kegiatan keagamaan, derek kegiatan-kegiatan sing positif nggih, sing sae kangge kita, kangge keluarga kita pun sae saestu. Tapi perlu dipertanyakan. Apa yang dipertanyakan? Nopo alasane, nopo sebabnya? Ini monggo, nggih, marhaban monggo binarak, monggo jajane. Apa kesukaan, monggo. Ingkang nembe rawuh. Nek mboten cekap mriki, lesen mriki santai kali kula mboten napa-napa, santai mawon. Nggih, monggo, ketakaken. Nggih, perlu kita pertanyakan apa malih? Nggih niku sebabe kita kenging apa kok kudu melu pengajian. Lapo kok kita kudu nderek ngaos. Kenging apa kok kita ndadah rutinan ya senajan selapan pisan nggih, selapan pisan. Kok nderek ngaos niki alasane kenging nopo? Sebabe kenging nopo? Ngoten lho. Napa jenengan mriki niku ngapunten? Napa niate nggo kumpul-kumpul tok? Nopo benang omah yo ora nganggur yo kumpul-kumpul ketemu bola ketemu kanca napa niku niate mriki golek jajan kene. Niki kedah ditanyakan saestu teng pribadi masing-masing nggih. Kula niate nggeni pengawasan rutin iki kangge napa ngoten lho. Mungkin antara setunggal tiyang kali lintune mungkin benten, boten masalah, tapi kudu ditegesi sik kanthi niat sing sae.
derenge melangkah dumugi mriki niku ditata saestu. Mergo sedaya ngamal niku timbangane cilike niku sangka niate. Monggo siap-siap monggo. Niku sangka niate riyen. Makanya saking dalem kita tata riyen ya. Aku niat derek pengawasan rutin niate siji silaturahim, ketemu bolo, ketemu kanca. Jangan apa ketemu lah salaman gitu. Enten sing ketemu kapal-kapal kan itu. Mboten nggih nggih rukun nggih. Seneng alas kowe gak ketemu alhamdulillah salaman pisan ketemu. Ya apa kabare? Wis meteng maneh purun. Ngono ae di silaturahim. Aku semantu alhamdulillah. Malu seneng. Enten malih ditambahi malih niate tolabul ilmi. Lah niki sing penting niat golek ilmu dosamu ngibadah. Ngoten dosamu urip golek ilmu. Ugi jenengan niate mujalasatul ulama. Niate lelungguhan karo wong saleh, kumpul karo wong saleh. Kita niku nek kumpule kekancane karo wong saleh, karo wong apik, senajan kita dereng sae, dereng sempurna saene, tapi lek purun derek kumpul kali wong sae, wong sing saleh, insyaallah ketularan sae, ketularan saleh. Semanten mugi nek kita kok kumpule karo wong sing awon, sing nakal, yo titik akeh ketularan nakal. Nah niki jenengan nggih niat mujalasatul ulama, mujalasatul sholihin, kekoncal karo para alim ulama, kekancan karo wong saleh. Wonten mugi-mugi sedanten kita kacatet dados tiyang ingkang saleh. Amin Allahumma. Karena wow niat niku penting saestu. Pak aku mang bodho lali ora niate. Nah saiki mboten napa-napa. Saiki diniati ten ati niat silaturahim, niat golek jodoh. Sapa ngomong jodoh Mas? Ya ora apa-apa golek jodoh ya mboten napa-napa mriki. Dene enten sing rondo jodoh kan ya ora apa-apa digathuk-gathukne kan gak apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Niat golek ilmu, ugi niat kekancan lelanggahan sareng kalih alim ulama, sareng kalih tiyang saleh. Nah ini saiki diniati. Mongko saiki kacatet kali malaikat ganjaran ini. Nek jenengan niate namung setunggal ya ganjarane situ. Nek jenengan situ. Nek jenengan niate kali yo ganjarane dobel loro. Nek niate 3 ganjarane dobel 3. Selama niat niku wau sae sedanten, nyambung sedanten. Ngoten nggih, saged dipahami. Mosok bareng kenalan mboten ya. Oh, dipun dikenalno. Iki sapa ngomong ngarep moro-moro bahas niat. Kula rumiyin kan ati mriki, nami kula pun disebut Pak Idam, nggih. Saking MUI Kecamatan sini, iki salah satu anggota mawon, mboten pengurus itu, mboten kula ndek-ndekan mawon, anggota-anggota ngoten niku bidang hukum dan HAM. Niku nderek kali Pak Anton dia malah sing durang kula malah Pak Anton, kula namung derek-derek mawon. Nah, kula asline nggih Surabaya terus nikah kali tiyang Jombang, domisili ten Jombang, terus alhamdulillah dinas tenggene Ngawi niki nembe 6 tahun ya. Nembe mriki ya alhamdulillah kumpul kali jenengan, nggih kepanggih kali jenengan tiyang-tiyang saleh muga kula iki ketularan dadi tiyang sing saleh. Amin Allahumma. Amin kumpul nular tenggene sedaya keturunan keluarga kita. Amin Allahumma. Pun kula baleni, kenging napa kok kita kudu golek ilmu, kudu ngaji, kudu rutinan ngaos ngenten iki. Ngenten Bu, kula denake ket mulai awal. Jenengan iki nak pun kadung dadi menungso nggih. Pun kadung nggih. Mboten nate njaluk dadi menungso nggih. Tapi lek wis kadung dadi menungso, orang njaluk tapi wis kadung, yo settingane iso
saka Allah ngoten. Mriki enten sing mboten wong. Ah mboten nggih, sedanten lak menungso nggih. Lah mergo kita menungso, kita niku kenging dawuh kalih Allah, kenging taklif kalih Allah. Nggih niku teng surat Al-Zariyat niku. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ora nyiptakno aku ingsun Allah, nyiptakno jin menungso kejaba mung dikon ibadah tengene Allah. Dadi kita niku wis kadung dadi menungso, diperintah Allah kengken ibadah ten Allah. Tugas kita niku mboten nyambut gawe sajane. Jenengan tugasé mboten ngumpulno dhuwit terus golek utangan sing akeh, dadi anggota BRI ngono. Mboten niku tugas kita niku saestune sejatine nggih namung kengken ibadah ten Allah. Lah apa kok kita kudu nyambut damel, kudu golek nafkah, nggo sangu ibadah, mergo tujuane nggo ibadah tok niku. Mboten dikon sugih, mboten dikon jabat macam-macam mboten. Tugasé mung dikon ibadah. Tapi ibadah niku butuh ilmu, mboten saged ngawur, mboten saged dikira-kira dhewe, diangan-angan dhewe mboten saged. Kudu gawe ilmu. Nah, ibadah niru niku nggih saged. Pancen kita sajatine ya dikongkon niru. Sapa wonge nek kul in kuntum tuhibbunallah ya fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Memang inggih kita niku enten nirune. Niru dikeken niru Kanjeng Nabi. Tapi lek kita langsung niru Kanjeng Nabi kan mboten saged. Mergo kita uripe mboten menangi Kanjeng Nabi. Tok bleh kita kali Kanjeng Nabi utawa bleh 1400 tahun langkung ya kali Kanjeng Nabi. Lah carane ngerti kita nderek Kanjeng Nabi nggih saka para guru-guru kita, saka para ulama-ulama kita. Lah iku mboten saged kejaba kudu ngangge ngaos, kudu ngaji, kudu thalabul ilmu. Karena nek kita ngibadah niku ngawur, mboten ngangge ilmu, nggur kira-kira, nggur angen-angen, niku ngamal ibadahe ketolak. Muspro. Cek di foto sih aku. Itu seksan. Ngobrol. Moto kodo-kodo bu, aku yang pecucung bu, di foto elek aku. Oh di video ya wis. Alhamdulillah. Oke ini kalau ngaos kalau live di TikTok ya. Setiap ngaos kalau live di TikTok. Nanti rekamannya kalau download, kalau upload di YouTube. Ke YouTube kalau nggak ada media sosial. Insya Allah aktif sedanten. Isinya insya Allah ya kegiatan nopo sebagai penyuluh agama termasuk ngaos. Di hanconan niku mulai saking Facebook, TikTok, Instagram, YouTube sampai Threads niku insya Allah enten sedanten. Cuma tenggine Twitter niku lho mboten jarang sekali karena pun kekatan. Pun kula baleni malih. Kita ngibadah kudu gawe ilmu. Nek mboten gawe ilmu, ngamal ngibadahe gak payu. Ketolak, muspro, sia-sia. Kullu man ya'malu bi ghairi ilmin amaluhu mardudatun la tuqbalu. Saben-saben wong kok ngamal napa ibadah tanpa ilmu, mongko ngamale katolak boten ditampi kalih Allah. Sedaten ibadah kudu gawe aja sing ibadah sing duduk ibadah mawon lho kudu gawe ilmu. Sing boten ibadah sing boten bentuk ibadah mahdho niku mawon kudu gawe ilmu. Contone ngapunten, ibu-ibu pengen damel rawon, pengen damel soto, niku enten ilmune napa anggere ceplang-ceplung? Enten ilmune nggih, mungkin jenengan diulang kalih mboke rumiyin, mungkin diulang mara sepahe, mungkin diulang karo marune ya iso. Enten sing gadah marung mboten iki. Kok banter meneng.
maru purun. Rawan jawab Pak. Mulai gak dibukakno malah. Pun sing urusan wonten mawon niku gawe ilmu napa malih sing urusan ibadah kudu ndamel ilmu. Pun lha kok ngaji? Mergo kita tugas sing ibadah niku kudu ndamel ilmu. Terus pertanyaannya selanjutnya ngaten. Ilmu napa sing kudu dipelajari? Ilmu napa sing kudu ngajeni? Tiyang sing lenggah mriki niku nek ben pengaosan niku mestine nyampe napa ngoten. Karena ilmune napa Allah niku masyaallah, ilmune Allah luas jembar sak. Ngalah-ngalahi segoro ilmune Allah, mboten telas. Bahkan ilmu niku salah satu ismun min asma'il husna. Salah satu asmaul husna itu kan ilmu. Salah satu nih bahkan jadi sifat wajib Allah wujud bidambaqo mukhalafatul lil hawadithi iyamu binafsi wahdaniyah udrah iradah ilmu hayat terusnya. Ilmu itu dari asmaul husna tur dari sifat wajib Allah sehingga boten terbatas. Wake lah ilmune Allah kata umur kita terbatas. Kalau melajari kabeh ora nutut. Mbok 7 turunan, mbok 14 turunan mboten nutut, mboten telas ilmune Allah niku. Lah kita pada umur ini terbatas. Jenengan sakniki yuswane pun enten sing macet 50 pun enten nggih. Ampun, swidak enten swidak. Karek titik ae. Karek titik. Kan mboten ngertos kita, Bu. Lah, umure wis akeh. Ajale karek titik. Itu nggih mboten semrat, tapi yang jelas ajal niku luwe cendhek napa tambah dawa. Ayo. Ajal kematian niku saben dinten, saben wulan, saben taun tambah cendhek napa tambah dawa? Tambah cendhek. Jadi kesempatan waktu kita niku tambah cendhek. Padahal ilmu sing dipelajari kuwata. Nah, makanya kita niku mboten dikengken nglajari sedanten ilmu. Makanya kali para ulama diklasifikasi. Kabeh ilmu iku apik. Kabeh ilmu niku sae. Tur tugase tiyang Islam menungso napa malih Islam kados kita tugase golek ilmu. Bahkan hukume mboten trima wajib. Hukume niku fardhu. Fardhu niku ndukure wajib. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Golek ilmu hukume fardhu. Fardhu niku ndukure wajib, ndukure fardhu. Pol-polan niku fardhu. Nek wajib niki mungguhe skemae tenggene mazhab Hanafiyah nggih suku kene Hanafiyah. Niku beda karo fardhu. Mangke fardhu beda malih kali fardhu karena fardhu niki saya mubalah kok. Sangat-sangat fardhu. Amat sangat fardhu. Sehingga kewajibannya ada di puncak golek ilmu ini. Kewajiban ilmu ada di puncak. Tapi wow masalahnya nek ngaji kabeh ilmu mboten nutut. Wong ilmu kita niku, ilmune Allah niku jembar kata umur kita terbatas. Makanya para ulama ndamel klasifikasi. Sing dipelajari gak kabeh ilmu. Memang ilmu kabeh ku apik, tapi sing kudu dipelajari ora kabeh. Nah, carane salah satu ulama kita kalau sudah jamaah Syekh Ali Al-Bari dan ini Dadul Adqiyah niku ngatur-ngatur wa ta'allaman ilman yusakhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakiyal qalbis ula hadits salah satu fardu ainin fa'rifan wa'mal biha tahsul najah dan waqtila. Sing wajib dipelajari ku telu wae. 3 mawon. Napa niku?
Nggih niku ilmu sing benerno ngibadah. Ilmu sing benakno ngibadah. Ya apa amrene ibadah kita ben bener, ben apik niku siji. Ilmun yusakhihu ta'atan, yusakhihu ibadatan niku sing pertama. Nomor kali ilmu sing benerno akidah, keyakinan. Ilmun yusakhihu aqidatan, ilmu sing benerno akidah. Nomor 3 ilmun yuzaki al-qalba, ilmu sing iso ngresiki ati. Jadi 3 niku sing paling fardu. Hadhi salahatu fardu ainin. Telu iki hukume fardu ain. Kabeh wong kudu sinau. Ora lanang, ora wedok, ora gedhe, ora tuwa, ora cilik, ora gedhe, ora enom, ora tuwa, kabeh kudu mempelajari tanpa terkecuali. Mboten saged diwakilno. Karena enten ilmu niku sing hukume mboten fardu ain, tapi namung fardu kifayah. Pokoknya pun enten sing melajari, pun jenengan mboten melajari mboten masalah. Secara kewajiban sampun gugur. Contoh ilmu biologi, ilmu falak, ilmu faraid termasuk. Contoh ngapunten, jenengan badhe nglampahi poso Ramadan. Nah, poso Ramadan itu kan cara menentukannya saged saking ru'yatul hilal utawa enten sing saking hisab, saking ilmu hisab. Lah, sapa wonge sing belajar ilmu hisab, sing belajar ru'yatul hilal carane ngitung yo napa ngeten-ngeten iki. Lah niku fardu kifayah. Perwakilan mboten napa-napa. Pokoke pun enten sing sinau ilmu niku, nah kita niku pun diwakili kali BHR, Badan Hisab Ru'yah. Tengawi tiap kabupaten kota insyaallah enten. Mpun cukup, ora usah kabeh per wong mboten wajib. Sing wajib tiap wong ku namung 3 niku. Ilmu sing benakno ibadah, ilmu sing benakno akidah, ilmu sing bersekno manah, ilmu sing ngresiki ati. Niku sing wajib. Lah niki enten sebutane. Nomor 1 ilmu sing benakno ibadah, benakno taat niku namine ilmu fikih. Napa? Ilmu fikih. Nanti pirang nggih ilmu fikih, ilmu fikih. Nomor kali ilmu sing benakno akidah, ben akidah kita bener niku namine ilmu tauhid. Nah, sing nomor 3 ilmu sing ngresiki manah, ngresiki ati niku ilmu tasawuf niku. Nah, pernah dengar nggih ilmu akhlak lah gampangane. Atau ilmu adab. Jenenge macam-macam, tapi intinya sama. Nah, 3 niku Pak Bu sing kudu wajib kita pelajari. Ben umur kita niku mboten telas percuma. Tur niki pancen kita kanggeni saestu. Ibadah, ilmu sing benakno ibadah. Kita niku kan bendinten di napa niku dikengken Allah ibadah. Enek sing harian, enek sing ibadah niku tahunan, enek sing ibadah niku saumur pisan. Ibadah harian contohnya sholat gansal ogal. Enten ibadah sing mingguan, sholat Jumat. Enten ibadah sing tahunan, sholat Idul Adha, Idul Fitri, termasuk kurban. Niku kan ilmu ibadah sing setahun pisan. Enten ibadah sing saumur pisan cukup. Contohnya ilmu haji. Lah kita niku kudu mlajari ilmu niku. Mergo kita mesti nglampahi. Mesti kita lampahi sebagai seorang muslim, kita mesti sholat 5 waktu. Lah kita nggih kudu belajar ilmu sholat 5 waktu niku napa mawon. Kudu lakoe sadurunge, ketika nglakoni kudu lakoe, sakmarine kudu lakoe niku kudu dipelajari saestu. Meskipun senajan to cuma global mawon, dasar-dasar mawon mboten apa-apa. Termasuk ilmu akidah, ilmu keyakinan kita, nek istilahnya ilmu rukun iman. Kita niku kan Islam gak ada 3. Islam, iman, ihsan.
Nggih napa? Islam, iman, ihsan. Islam niku fikih niku. Ilmu fikih, ilmu benakno ibadah niku kumpule gampangane cekake ten ngene rukun Islam wis ngoten. Sajane kuwata tapi kula cekake ten rukun Islam ngoten. Terus ilmu sing benakno akidah iku berarti sing benakno rukun iman. Rukun lho niku. Hukume rukun iku berarti perkara nek mboten dilampahi, mboten trima batal. Mboten trima dosa, tapi seluruh keimanan kita hukumnya musprokat, tidak berarti. Hukumnya batal semuanya. Maka rukun Islam niku satu persatu kudu dicukupi. Rukun iman satu persatu kudu dicukupi, mboten namung cukup siji loro tok, mboten namung kudu jantep kabeh 6. Termasuk ihsan. Ihsan niku wau ngapi imanah, ngresiki ati, tasawuf. Nah niku Bu, jenengan nek umpami ngapunten, ngundang guru, ngundang kiai, ngundang ustaz sinten mawon sing badhe ngaos. Jenengan teliti iki aku lagi ngaos ustate utawa gurune niki lagi maringi materi opo? Materi tentang ibadah, nopo akidah, nopo tentang manah, tentang ati. 3 niku sing wajib kita lampahi. Ben kita mboten sia-sia. Waktune jenengan Masya Allah, jenengan pun merelakan waktu bari sahur. Rada ketok adem sing ngantuk barang ya geger kok mboten ngene. Ngesane. Nah, iku kudu oleh niki. Pun saniki kula tawarkan niku wau mukadimah. Saniki kula tawarkan. Niki kula nyampekno ilmu sing urusane ibadah, fikih atau ilmu sing benakno akidah, tauhid, napa sing benakno manah. Nek 3 kabeh mboten cukup iki waktune. Salah setunggal mawon napa ayo kula tawarkan. Napa? Mana napa malih mana nggih ya wis mana tapi jenengan mboten asal kesinggung nggih mboten asal kesinggung nggih wis ngenten ilmu sing benakno mana sing ngresiki mana niku sebutane ilmu tasawuf atau ilmu akhlak atau ilmu adab katalah nama lainnya kan. Nah ilmu niki sajane intine namung kalih. Gini ku napa? Sing pertama, sifat-sifat sing elek diresiki, ditokno, diadoi, terus kemudian diiseni kali sifat-sifat sing sae. Niku tok. Sing elek ditokno, diresiki, diguwat, didoi, terus banjur diiseni kali sifat-sifat sing sae. Niki sajane pun ten SD, ten MI pun enten, ten SMP, ten sanawiyah pun enten. Istilahe gini ku ngresiki akhlak mazmumah terus ngiseni kali akhlak sing mahmudah. Sing tercela, sing elek-elek ditokno. Sing apik-apik diseni. Contohnya sing tercela niki mboten saged dalu niki tok bahas niki mboten saged. Niki kula sebutno pokok-pokoke mawon. Nggih. Ilmu sing napa sifat sing tercela kudu ditokno. Contone napa? Riba, ngerasani. Api wae lek. Nah, iki bahasa apa ora iki engko lang jenengan ngamu mangkel. Niki contone piye dereng kula bahas. Contone malih kibrun. Gumet kudu ditokno, kudu diresiki. Contone malih riya, pamer, kudu diilangi, kudu setidaknya dikurangi. Terus malih sing sejenis kali takabur atau kiber, terus kali riya niku sum'ah. Sum'ah niku pamer tapi sing bangsa pangrungon. Nek pamer riya niku bangsa peningal. Ben wong liya ketok.
Kaya rewang gawe gelang akeh. Tak bagian ngulek sambel ae. Aku bagian ngulek sambel. Enggak mungkin. Nah, niku pamer tapi ben didelok wong. Enten sing pamer ben dikrungu wong. Enten pamer sing dikrungu. Aku loh ngene. Aku loh ngene. Hati-hati. Nah, niki mau dilogoi dhewe-dhewe. Niki ilmu niki masing-masing niku sajane ilmu tiga niku wae, ilmu fikih, ibadah, ilmu akidah atau tauhid, kali ilmu tasawuf niki mboten dienggo biji wong liya. Dienggo grayai awake dhewe, termasuk kula ya, padha ae. Termasuk pengen dikrungu wong ngapunten. Wau sing kesinggung mungkin ibu-ibu. Termasuk azan dienak-enakno. Azan dikemlitino niku nek niate enek ben wong liya krungu, nek aku sing azan. Nah niku termasuk sum'ah. Lho azane sae kula mboten nyadani aku niku syariat niku. Tapi nek azane dimaksudkan ben wong liya ngerti nek aku sing azan. Dudu azane tapi ben aku sing krungu. Nah niku sum'ah. Nah hati-hati. Termasuk imam. Muadzin kena, imam kena. Imam kok nek jenengan pirsani, imam nek makmume nggur loro, insyaallah ra dawa-dawa. Salat ra suwi-suwi makmume mek loro. Kuliahku duwe mari gitu. Singkat cepat padat jelas. Tapi coba nek makmume akeh, mbok melete Pak. Tekong usulli. Sabu vakum, sabu rakan wayang lowete ngono. Allah. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kok niate macane niku enten kemletik tenggene manahe. Pengen dikrungu wong nek aku sing ngimami enake kaya ngene niku sum'ah. Nggih. Bukan berarti kalau imam itu sama imami, fokus imamnya itu. Boten kula boten mengimamine. Boten, tapi rasa temanah niki lho diilangi, dikurangi. Aku ngimami lillahi ta'ala, aku adzan yo lillahi ta'ala. Wong liya ero aku sing adzan apa ora, sing penting wong liya wis tak kandhani lek wayahe adzan, lek wayahe manjing wektu titik niku. Dadi mboten kula sing ketok, tapi syariate kudu sing diketokno. Ini bedane niku kok temen cuwilik niku, lembut sekali. Benar mana? Diteruskan malih. Nggih. Niku mana? Sing niki JLL lho niku. Jenenge sing elek, niki guru sing apik-apik niki. Termasuk hasad. Hasud, dengki, iri dengki. Dengki iri niku ya napa? Iri dengki niku ya napa? Gak seneng delok wong liya, seneng. Susah nek ana wong liya seneng, seneng nek ana wong liya rasakno we. Syukur we. Nah, hati-hati. Mungkin teng wajah ketokane, masyaallah niki musibah yo yo, sing sabar yo yo. Kapokmu kapok. Iki kual karo aku. Niku termasuk hasud. Gak seneng. Napa maneh padha mukmine, bangsa. Makanya sampai tenggene surat Al-Falaq niku salah satu yang diperintahkan kepada kita untuk minta pertolongan pada Allah. Sampai kita itu betul saged ngatasi wong hasud, betul saged kudu njaluk pitulung Allah. Wa min syarri hasidin idza hasad. Sampai Allah lho kudu turun tangan. Soalnya wong hasud tuh bahkan tiang hasud niku cirine malih. Sakjane kenikmatane kancane niku dhek mboten kepengin.
Dia gak pengen duwe kenikmatan iku, tapi pengen kenikmatan iku ilang saka wong liya. Contoh, jenengan duwe gelang. Kadang ya, ada. Apa ya gelang jenengan? Wis katak pisan. Terus gelang karet. Bungkusnya suka pecel ya. Potong tempo. Gitu. Nah, pas soalnya kita pun gak ada emas. Gak ada gelang emas umpami. Kita niku mungkin delok kancane sing duwe gelang emas, padahal gelang emas niku luwih ngisor tinimbang awak dhewe, kita mboten seneng. Tak dongakno ilang. Tak dongakno lali nang jedhe, tak dongakne dijukuk wong. Dadi wong hasud niku mboten kepingin njukuk gelang niku mboten. Nek niku maling. Nek pengen bondone wong liya, pengen miliki bondone wong liya jenenge maling, kriminal pisan. Kriminal niku mlebune terfeke. Hadus saraka wis mlebu hak pencurian. Nek luwih saka 1 nisab seprapat dinar diketok tangane. Niku mlebu terfeke. Tapi niki mboten wong hasud niku aku sakjane gak pengen njukuk utawa miliki gelang emas. Aku pengen wong iku gak gelang emas. Ben aku ae duwe. Jenengan gak ada mobil anyar, alhamdulillah, lunas, alhamdulillah. Dilalah tanggane niku nyicil mobile second. Wong hasud niku tetep gak trimo. Padahal dhewe duwe mobil anyar, lunas pisan. Dilalah tanggane sing duwe mobil second, tur nyicil tetep gak trimo. Mugi-mugi mobilmu rusak. Wong hasud niku ngoten. Ben aku wae sing duwe. Ditambahi mah. Nggih. Ora mulai loro ati aku gak diundang. Pokoke sing elek iki guak sik. Diguak sik. Karena guak iki butuh perjuangan. Butuh perjuangan. Sebutan ini ku tahliyah wa tahliyah ngangge hak kali ngangge kok buwe do tipis tapi kace tebih secara huruf bedone mek tahliyah kali tahliyah. Tahliyah niku ngangge kok niku ngersisi guak sing elek-elek. Nek wis mantun terus diseni karo sing apik-apik tahliyah menghiasi dengan sifat-sifat yang terpuji, dengan akhlak-akhlak yang terpuji. Niki sing elek jenengan petani dhewe aku iki sing duwe elek opo sih? Apa jek sumbung. Nah, yo kathah yo wis gak usah dijawab Bu, niki retoris nggih. Niki pertanyaan retoris. Diangen dhewe, digrayai dhewe. Termasuk kula nggih sami. Aku iki jek duwe apa yo sumbung. Nah, dilangi sumbunge. Nah, nek jenengan namung ngerti jenise penyakite, gak ngerti carane ngobati, percuma. Percuma nggih. Maka tiyang niku nek ampun ngerti jenis penyakite kudu iso carane ngilangi. Carane ngilangi ya napa salah sijine. Niki insyaallah paling manjur tapi termasuk paling angel. Gini ku mbalekno sedaya tenggene ngersane Allah Subhanahu wa taala. Contoh sombong, gumedhe. Sombong gumedhe niku cirine napa? Cirine niku gak gelem dituturi wong liya. Ngerasa awake luwih dhuwur timbang wong liya. Kula tangglet ngapunten. Kira-kira jenengan niki tenggene gamalan, tenggene jagir, ampun dados tiyang sae napa dereng? Ampun dados tiyang sae napa dereng? Kula tandhet pertanyaan kedua. Enten mboten tiyang sing luwih elek saka jenengan? Enten mboten? Nah, iku jenenge sombong. Iku jenenge sombong. Ngerasa ana wong liya sing luwih elek timbang aku. Aku yo elek tapi jek lumayan. Timbang tanggaku lho, tak tambah ngaji. Nah, ngerasa lumayan niku wis. Ya terus nang. Lho lho, apa ngaji aku mulai aku. Untung aku sing ngomong iki. Luar, aku lagi dituturi kiai kula ngoten. Lho lah kok aku kabeh ya. Oh, nek kabeh Pak kita mboten ngerasa sempurna nggih. Kita merasa wis aku iki wis tawadhu. Aku iki wis andap asor, aku iki wis rendah hati, aku merasa diriku kotor, aku merasa diriku tidak suci, tidak sempurna. Tapi ono sing luwih kotor timbang aku.
Tapi ono sing luwih maksiat timbang aku. Aku lho jek lumah. Niku jenenge sombong. Ngerasa awake jek luwih dhuwur saka wong liya. Nah pengen gak sombong yo napa? Endekno sak endek-endeke. Mergo lemah iku wis diincak-incak nang ngisor, mboten mungkin digeblakno, mboten mungkin. Mergo dhewe wis nang ngisor. Kenging napa kok enek wit iku iso digergaji ceblok, gergaji cepuk, ditebang ceblok. Mergo dhewe nang dhuwur. Iso diceblokno. Tapi nek wis nang ngisor koyo lemah, ra iso diceblokno. Wis nang lemah. Nah, kita niku dikongkon dadi lemah. Kongkon dadi nang ngisor. Dadi nang ngisor bukan berarti terus jenengan menghinakan diri, mboten niki rasa temanah lho iki, rasa temanah. Aku lek jare jawaban ki aku lha lek sing rendah ati yo napa yai? Sing rendah ati iku wong liya desa kene ku apik kabeh, sing elek aku. Ayo wani ngomong. Nek ngomong wani, nek rumangsa. Yakin. Inggih tenan. Sak desa kene ku apik kabeh, sing elek nggur aku. Berarti ndelok wong liya iku ndelok apike. Nek ndelok awak dhewe ndelok iya, diterusno lagi. Niku tombone sifat sombong. Tombone sifat sombong. Nomor kali. Tombone sifat hasud. Iri dengki niku wau. Tombone wau kan iri dengki, gak seneng wong liya seneng atau susah delok wong liya seneng, terus seneng delok wong liya. Cara tombone ngeten, menyadari bahwa nikmat lan musibah niku peparing sangka Allah. Kita niku mboten saged milih kapan oleh nikmat, kapan oleh musibah, mboten saged. Kapan oleh penak, kapan oleh penak ku mboten saged. Jenengan tahu, bisa milih mboten. Kadang-kadang dino iki lagi seneng-seneng terus krungu kabar susah. Kadang pas susah-susah krungu kabar dadi seneng. Pas susah-susah terus dikandani yung betok arisan, alhamdulillah, itu susah jadi seneng. Ono sing pas seneng terus akhirnya dikandani yung pajeke munda, susah. Tapi kita itu keadaan itu fluktuasi. Nah itu turun gak mesti lah niku kabeh settingan peparing sangka Allah. Nek kita nyadari aku wayahe oleh gelang emas, aku wayahe oleh mobil anyar niku peparing saking Allah. Wong liya oleh gelang emas, wong liya oleh mobil iku ya peparing sangka Allah. Lek nadari ngoten insyaallah mboten hasud. Nah niku dibalekno settingane ngoten. Cara HP niku di-restart. Nah, di-restart dibalekno teko setelan pabrik. Nah, aman niku. Tiyang hasud niku kan mergo ndelok wong liya. Ndelok kenikmatane wong liya, akhire dadi hasud. Terus pamer. Nggih ngoten, pamer. Tiyang pamer, tiyang sum'ah riya niku nggih. Terus sum'ah niku tombone nggih niku. Tombone dibalekno teng kene Allah. Oleh kenikmatan napa mawon niku sing paring Allah. Lan nikmat niki sak waya-waya saged dijabut kalih Allah. Pikantuk jabatan napa mawon, pikantuk donya napa mawon, niku sak wanci-wanci dijabut kalih Allah saged. Makane tenggene surat Al-Baqarah niku kan salah satune kita napa pengen nyalep utawa pengen golek jabatan, salah satu wiritan sing diulang nang para guru kita niku salah satunya tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, sing paring jabatan jenengan, sing jabut jabatan nggih jenengan. Sing paring kamulyan nggih jenengan, sing paring kehinaan nggih jenengan. Biar dikal khair sedanten teng kekuasaan jenengan ya Allah. Jenengan maha kuwaos. Dadi nek dibalekno wonten kabeh bah oleh nikmat bah oleh musibah, atine manah itu stabil.
nek wayahe oleh kenikmatan boten naik terus jingkrak-jingkrak pamer-pamer, nek oleh musibah nggih boten tiba dosa. Karena atine pun stabil, oleh nikmat ya diparingi Allah, ditampani dilakoni. Oleh musibah ya saka Allah ditampani dilakoni, stabil. Makanya jenengan ampun terus ndelok wong iki lho, wong kok gak tau guyu, gak tau nangis. Wong kok meneng ae gak duwe rasa kaya napa. Lah kemungkinan tiyang niku atine pun stabil. Dadi yo wong ngeten yo iso ya. Ya wong ngeten yo iso. Memang manusiawi lho Pak, niku lak manusiawi nek oleh kenikmatan seneng-seneng terus oleh musibah susah-susah nggih, memang manusiawi. Kula mboten ngomong masalah dosa mboten dosa lho. Bahas masalah mana niku mboten bahas masalah dosa mboten dosa. Niku bahas tentang tata krama menungso dumateng Allah. Tiyang niku utawa menungso niku mboten berhak sombong. Karena sing berhak sombong namung Allah. Semanten ugi tiyang mboten berhak pamer-pamer sum'ah ria-ria mboten berhak. Karena sedaten peparing saking Allah. Tur menungso mboten angsal susah kenemenen melebihi fitrah kemanusiaannya. Karena musibah niku ya peparing Allah. Oleh kesusahan, oleh musibah kok susah kenemenen. Sampai-sampai mboten trimo takdir kali Allah diancam fatlub robban siwai. Sapa wonge nek takei nikmat gak syukur, tambah bunga-bunga, tambah pamer. Takei musibah gak tambah sabar, tambah ngersulo. Takei kodok kodarku gak trimo, atine gak lilo. Fatlub falyatlub robban siwai. Moko becik golek pangeran liyane aku. Fal yakhruj min tahti ardi was samai falyatlub robban siwai. Metu saka langit saka dunyaku, saka langitku golek pangeran liyane aku. Kalau Allah diusir, Pak. Nah, niki makane kita niku resik niki penting sanget. Nggih niku wau setelane ken-ken balekno tenggene ngersane Allah. Pun niku sing akhlak sing elek-elek. Mboten kula terusno kok gawe loro ati jenengan. Mulih pengkel basa turu. Oh, niku mboten nggih. Insyaallah. Sampai pun gembosin kabeh niku. Pun mantun tahliyah, mantun sifat sing elek-elek diresiki diiseni sifat sing mahmudah, sing apik-apik, sing terpuji, sing sengko kosok baline niku wau. Nah, berarti nopo nek sifat sombong niku ngresikine atau cara ngisenine kali sifat tawadhu, kali sifat andap asor, kali rendah hati, ngrasa nangisor. Kayak niku wae lho. Wong sak kampung kene apik kabeh sing elek nggur aku. Mergo ndelok wong liya ketok apike, ndelok awake dhewe ketok eleke. Sehingga ndelok wong liya iku ra sempet ngrasani wong sing ketok apike kok. Jenengan saged ngrasani iku apike wong saged. Yu tanggaku alhamdulillah wonge pinter, wonge ya sugih, wonge loman. Insyaallah gak betah suwine. Yu tanggaku ku loman, tapi yo kayane sesajen biasane. Kayane pesugihan, kayane nang Gunung Kawi ngono. Dadi wong ngomongno apike wong kadang gak betah menit, Pak. Tapi nek ngomongno eleke wong, halah. Sawi. Jenengan tingali, jenengan rono Pak nek wae rewang, wae rewang delon. Jenengan ente. Tangga gawe gak sepiro, ulet-ulet gak sepiro, goreng-goreng gak sepiro, tanggane digoreng kabeh lho. Dicemplung kabeh. Sopo ae? Kok gak kenal iku? Oh iya, masalah iku Mas. Ya, aku tahu. Dan rumusnya semakin kecil suara, semakin tajam berita. Oh ini teko. Masya Allah nih. Nah, termasuk ngenten salah satu cirinya ngenten. Kita niku nggih duwe sifat elek
nek jenengan pun damel logika sehat, damel akal sehat. Wong nek duwe sifat elek utawa ngeramuti sifat elek niku mboten dadi napa-napa. Mboten dadi napa-napa. Contoh jenengan umpami pamer duwe gelang emas maupun duwe kaya niki saged ngenten-ngenten. Terus jenengan pamer nang tangga. Tangga niku terus ngelem jenengan. Yu gelangmu kok api, yu gelangmu tumbas nang ndi yu seragen apa nang gone ngawi yu. Niku pas dilem wonten niku gelange napa tambah bobote? Ora to. Nah terus batine apa? Batine niku gedene ati. Ambekane delok, irunge tambah gede. Berarti wong iki ndeloki gelangku terus kemana. Nah, sakjane nek kita angen-angen wong niku nek duwe sifat elek, ngeramuti sifat elek ora badhe apa-apa. Malahan niku tambah rugi. Tambah rugi napa? Nggih. Sifat elek niku padahal tenanan niku. Niku kalih Allah, niku dadi pengurang ganjaran kita. Dadi pengurang ganjaran kita. Mboten krasa niku. Salat kita mudah-mudah sumbungi ping pira salate ping pira niku tambah kelong. Entah sedekah kita sing mungkin jenengan bermalam Jumat wau kula diceritani alhamdulillah kegiatannya kathah nggih mriki nggih. Ibu-ibu pengawasan iki setiap malam Rebo ae. Terus enten pengurus NU niku setiap malam Sabtu malam Ahad. Terus bapak-bapak nggih ada Yasin malam Jumat, terus ngawas penriki bapak-bapak di bakdo maghrib kata sana gitu. Nah kita niku nek ngeramuti sifat-sifat sing elek, ganjaran kita lampahi wau tambah berkurang. Iso tambah. Bahkan iso minus, katanya mau iso kan? Iso minus. Terus minusnya juga nanti benjing tengah akhirat kita ngertosi. Getune benjing teng akhirat. Makanya saat ini dan dilereni oleh sifat elek itu dan dirising dan dikuat. Yo minimal dikurangi gal titik. Jadi bereling sifat elek dimpet. Bereling sifat elek dimpet. Utawa syukur-syukur langsung istighfar. Astagfirullahaladzim. Tenanah mawon. Rasa banterno. Astagfirullahaladzim. Aku wis istighfar no. Sama ndowo. Tambah sombong malih. Jadi nang mana ibu? Karena ini penyakit mana? Nambah ini termana. Obat itu kan cocoknya yo karo penyakit. Nek penyakit termana, nambah ini termana. Lalu sanggup lesan-lesan. Termasuk niki sing kangge napa niku supaya kita niku mbok atine kesehariane mboten terlalu banyak terisi dengan sifat yang tercela, maka dikengken sering zikir. Kengken sering zikir. Masya Allah. Zikir niku insya Allah obat sing paling cepet nambani sifat sing tercela, nambani sifat elek lu paling cepet, paling mandi ngangge zikir. Lah zikir nake tingkat-tingkatan memang. Enten sing zikir bil lisan, bil qalbi, bil jawareh. Tapi sementara niki jenengan zikir bil lisan tok cukup. Insya Allah jenengan telateni terus mau. Jenengan lah kula tingali kadang drijine enten sing cetekan-cetekan niku Bu nggih. Nggih, kadang tumbas paling 10.000 15.000 niku. Niku regane murah tapi fadilah masyaallah. Fadilah gede. Ampun diremehno. Karena dengan nyekel niku, nek kita mboten zikir, enak lho, tuku ngene mosok gak zikir. Nggih kan? Nah, akhirnya zikir. Mungkin pertama rodok-rodok ketok pamer-pamer titik, wis atine dirisiki lah. Nggih, makanya langsung eling pamer langsung diguzikir. Astagfirullah. Jenengan sok pengin sholawatan. Jenengan pengin tasbih. Jenengan pengin Quran. Karena nek kita niku pas eling sifat elek terus dialihno ten dzikir, niku sifat elek niku nggih kelong, berkurang. Nah, sehingga dzikir sing saingan mangke, kantun saingane dzikir wae. Nek semakin intens, semakin sering dikira jenengan, maka sifat elek ini mungkin betul saged mati, tapi setidaknya sudah terkontrol. Sifat elek ini sudah berkurang drastis.
sifat elek iki. Tur zikir niki masyaallah. Ibadah paling fleksibel niku zikir. Paling fleksibel. Ibadah liyane niku masyaallah syarat rukune kuat. Salat syarat rukune kuat. Kudu wudu sik, nggih mboten. Kudu suci badan dari najis dari hadas. Suci tempate. Terus kudu pakaiane nutup aurat, tur pakaiane ya kudu suci. Ngadepe kudu ngadep kiblat. Terus kudu wis manjing waktu sholat, gak oleh waktu ngawur. Syaratnya kakean. Tapi nek zikir mboten usah ngangge syarat. Mbok jenengan mboten gadah wudu, zikir angsal. Mbok jenengan lagi haid, lagi nifas niku lho. Lagi hadas gede niku lho. Niku zikir monggo. Ojo dakar, dakar. Zikir monggo. Cuma memang mangke zikir sing diperbolehkan fleksibel niku sing sakliyane Al-Qur'an. Nek Al-Qur'an boten angsal memang. Al-Qur'an niku angsal diwaos kanggene wong sing boten gadah hadas besar atau haid nifas. Tapi nek zikir sing biasa kaya tasbih, tahmid, tahlil, takbir, terus napa wae istighfar, sholawat bebas jenengan. Mau pas saya jumeneng solongo napa mau ya Nabi salam tut petitik gak masalah. Gak masalah. Ora usah tambah wudu, ketara tambah. Mari ngetut ya. Ora usah. Jadi paling fleksibel. Mboten usah ate syarat-syarat kudu ngadep kiblat. Mboten usah kudu syarat wudu sik, syarat mandi besar sik mboten usah. Tur mboten usah ate wektune kudu salat tiap waktu monggo. Mboten usah kudu milih panggonan zikir, panggonane nang masjid nek nang omah ora usah zikir. Wong jare sapa? Semua tempat dienggo zikir. Kecuali kamar mandi karo kandang wis iku tok loro. Karena panggonan najis. Nek panggonan najis memang mboten angsal zikir bilisan sing teng ngene panggonan najis. Hamam atau ghaib niku tempat kamar mandi, WC, toilet, termasuk kalih kandang. Niku kan panggonan najis. Tapi lintune niku mbok jenengan ora makan apa. Zikir mboten sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Mbok jenengan derep niku. Mungkin mboten ngarit pisan, kali zikir mboten napa-napa. Timbang jenengan mikir utang BRI ya kesuwen. Enggak kesal-sal enggak ngeluh jenengan. Kurang piro iki. Tagihan pro iki pajak tambah mudah ya sekolah tambah pikiran yo kesel awak yo kesel percuma wae kan. Jarang tapi nek dienggo zikir senajan awak kesel nyelengi kan. Niku insyaallah tombo paling cepet. Tombo paling mandi kangge ngilangi sifat-sifat sing awon, sifat sing pertama. Nah, nek pun mangke tahliyah terakhir ya, terus diseni sifat-sifat tahliyah, diseni sifat-sifat sing apik, tawadhu, andhap asor, rumangsa awake niku paling elek nek delok awake delok sing elek-elek sehingga pas delok awake niku pengine introspeksi, pengine muhasabah. Pengen oh aku iki sing elek apa sih? Oh aku salate iki elek iki. Ya wis salatku tak apiki rek. Wis aku nek nganggomu kenan sing rapi, ojo dawul-dawul ketok rambuté langsung Allahu Akbar. Nah niku termasuk salah satu benakno nggih. Dadi kita neliti awak dhewe kita. Aku salate sing ngene. Oh aku salate gurung tumaknina, terlalu kebanteran sepite. Makanya kok linu kabeh mari salat. Saiki rada tumaknina. Bar salat aku kok wiritane kurang, tambahi wiritan. Ditambahi khusyuke. Wudune ya tenan-tenanan, mboten wudu anggar teles wae. Adem Pak, wis pokoke ditenani wudune. Wudu niku ya masyaallah saking segi kesehatan nggih sae, saking segi agami nggih sae. Mergo wudu niku ngresiki dosa. Watane kula ngaji bab wudu malah suwi malih. Pun tawadhu wau diugemi. Terus sifate sing sae malih napa? Husnudzon.
kalih mawon iki. Dadi sifate sing diugemi tawadhu, ngrasa awake luwih elek sehingga selalu introspeksi, selalu delok awake sing elek terus sing elek iki didandani gal titik. Ben kita tambah mundhak tambah apik, mangke pejane pas pejah tau luwih apik niku pas husnul khotimah. Lah sing husnudzon nggih ngoten. Sing awale delok wong elek niku delay di setting 180 derajat. Nek delok wong didelok apike. Delok elek kok elek wireng, jenengan delok opo iki apike opo iki? Goleki apike opo? Wah niku digoleki. Oh wong iku ireng mergo sering manas, sering nang lapangan, sering nyambut damel, berarti wonge tanggung jawab nang keluarga, golek nafkah halal, dibelani nang sawah panas-panas. Nah, dadi dimenggokno. Sing atine ku awale kali setan kali hawa nafsu niku pengen diarahno ten ngene suudzon, terus jenengan belokno ten ngene husnudzon. Oh, wong apik. Delok enek wong budal nang masjid rada disiki, malah ben opo sih budal nang masjid yaine cepete ngono. Terus diubah. Wong iku pengen ganjaran akeh. Mergo nek salat niku kan didelok niku kawitane. Sapa wong sing kawitan mlebu masjid ya iku sing paling gedhe ganjarane. Pokoke ben delok wong niku disetting apike. Didelok posisi positif. Delok enek wong delok numpak mobil, awalnya pengen paling utang iki kok. Utak korupsi kok. Mobil apik kok korupsi. Terus diganti bekne dhek iku tuku mobil, niate nggur gawe nyenengno keluarga. Dhek wis soro ket cilik, soro ket suwi. Saiki pengen nyenengno bojone, pengen nyenengno anake ben ora kudanan, ora kepanasan. Dadi pikiran sing elek-elek napa pandangan sing elek-elek tenggene wong liya niku diarahno dadi sing sae-sae. Oh insyaallah niku dikir kali diugemi tawadhu kali husnudzon, insyaallah dadosaken kita tambah sae. Mugi-mugi kita pikantuk hidayah saking Allah kados jenenge masjid niki pikantuk hidayah tur pikantuk taufik. Nek hidayah niku pitutur, tapi nek untuk kita mau merubahnya itu memang butuh pertolongan dari Allah. Nek merubah diri kita mboten saged. Mergi kita niku duwe musuh loro niku wau, iblis setan kali hawa nafsu. Kudu gawe pitulungane Allah, kudu njaluk pitulungan tenggene Allah. Pikantuk hidayah, pikantuk taufik, pikantuk inayah sehingga kita saestu-estu dados tiyang sing saleh. Mangke pejahe husnul khotimah. Sak keluarga sedaya mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Umpami kita mangke gak ada keturunan, gak ada keluarga, gak ada anak bojo, ya anak wayah, mugi-mugi dados ingkang saleh ngoten nggih, bisa dipahami ampun mangkata. Dungane mangke sinten langsung itu saya ini orang yang sesepuh. Enten sesepuh monggo mangke dungane. Kadul maju iku monggo kita ndonga saran-saran mugi-mugi napa ingkang kita niataken dalem nika kita hajataken mugi saged kabul dening Allah Subhanahu wa taala ya kita sae mugi-mugi saged keturutan dening Allah Subhanahu wa taala ala hadiniya wa ala nabiyin salihah wa ala kulli ma wasalafun salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwa'i wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati wal hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana ighfir lana wa
ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء اشفنا اشفنا اشف مرضانا واجتنب كما تكره شفاء تاما عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما إلى طريقك وإلى ما فهو يشفين وننزل من القرآن ما شفاء ورحمة ونزيد ظلمنا إلى خسارة رب إني سننظر أنت أرحم الراحمين اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منورا وعقلا ذكيا ولسانا ذاكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا مقبولا وولدا صالحا رزقا حلالا وسلوى أينما كنا إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل هذا البلد إندونيسيا واجعل مدينة ناوي واجعل قرية جاكير جملا بلدة طيبة ورب غفور بلدة طيبة ورب غفور واجعل أهلها من المؤمنين من الصالحين في صحة وعافية ورزق ونعمة إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير بحق البشر النذير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.